Bapak Ibu so pun sedherek sugeng enjing berkah dalem sugeng pinanggih manih wonten ing wekdal enjing kita badhe sami mirengaken sabda dalem Gusti. Monggo kita muga mawi sembahyang Gusti Rama Sang Buddha Dinda Suci. Amin. Allah ingkang tresna kalau ngaturaken puji syukur sedaya berkat sampun keparing kawula tapi kalau badhe nampi sabda Gusti kersa Gusti paring berkah supados sabda dalem dadosna kegiatan kami gesang kawula Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Gusti manunggal kalian kula sedaya. Petikan Injil suci anggotanipun Santo Matius. Linuhurna Gusti. Matius bab itu ayat itu dumugi 11. Nyuwuna lan kowe bakal diparingi. Golek ana mengko bakal ketemu. Totok mengko kowe bakal diomani. Awit sing sapa njaluk bakal oleh. Sing sapa golek bakal ketemu lan sing sapa totok diomani. Utawa endi to wong ing saantaramu sing yen dijaluki roti karo anake arep diwenehi watu, utawa yen ditembungi iwak arep diwenehi ula. Lah yen kowe sing ala wae bisa menehi paweh becik marang anakmu, aja maneh ramamu kang ana ing swarga mesti bakal paring endi sing becik marang kang padha nyuwun. Mekaten sabda Gusti sembahan Gusti. Bapak Ibu saha para sedherek sabda Gusti ing injing menika neguhaken iman kita bilih Gusti menika maha mirah. Gusti menika maha asih tresna. Gesang kita ing sak dinten-dinten tentu kemawon nggih kathah ingkang kita temoni menika boten kados menapa ingkang kita pingini. Anggen kita mbok menawi ingkang dodolan boten mesti laris terus. Saengga kapetaning gesang menika dados kirang. Anggenipun tetanen yen dilalah dipun serang ama. Dados anggenipun panen menika mbok menawi kirang kasil. Anggen kita lelados wonten ing lingkungan menika betahaken peran serta para sedherek nanging mbok menawi kathah ingkang boten kersa terlibat. Dados kita rumangsa lelados menika mbok menawi nggih awrat. Kathah kanan-kanan ingkang saestu nggih damel gesang kita menika khawatir ajrih. Nanging sabda dalem Gusti ing dinten menika neguhaken marang kita bilih Gusti badhe paring dumateng menapa ingkang kita betahaken. Kita matur kanthi tulusing manah. Sak saged kita. Gusti nyuwun tulung supados anggen kawula dodolan laris. Gusti nyuwun kiyat mugi sedaya
tugas tanggung jawab padamulan kalau lambai kanthi sae. Sedaya kawula pisungsuhan wonten ngarsa dalem Gusti. Kawula nyuwun sih kawulasan dalem. Kita pitados bilih Gusti mboten negaraken kita. Gusti badhe paring pitulung. Bapak Ibu, Gusti menika tuhu asih tresna. Kita ugi dipun panggil tansah asih tresna dumateng sesami. Mugi linono Allah yang Rama yang Putra Tunggal Suci kados sing menika sakmenika sarta sak lami-laminipun pinijo asmodal Yesus Maria Satu Yesus sakmenika sarta langgeng. Yang Rama yang Putra Tunggal Suci. Amin. Bapak Ibu saha para sedherek sugeng makarya